Dicen dhisik bar kuwi terus prigel. Oke, nggih, leres, nggih. Iki digarap cara sing hot. Nggih, Napa? Maksude sing rancak ngono lho, Sing rancak niku sing rame ku anu dinunekne mercon dhuwur-dhuwur. yo keramen kuwi. Lah piye maksude rame niku pripun to? Iya sing tabuhane Oh, tabuhane rame. Oh, gampang ijo. Nggih. Ayo apa digarap apa menurutmu? Ayo, Cok. Ayo. Digarap sing rame, Cok. MBG. Ojo MBG meneh. Ya, kudu diganti to. Oh, apik sing rame niku lagune niku lho. Mangku. Ayo sepote. Disepoti sik. Cepet ya, Kanggo. Sugeng dalu adikku Cahayu Niken. Selamat malam, Mas. Mas apa iki? Broto. Iki lho. Oh, Mas Adi. Mas apa? Adi. Mas Freddy ya. Mas Freddy ya. Lali ora tau dijak tanggapan. Sik ta. Iya, Mas. Padha mergo ki mang aku yo lagi iki tanggapan sing anu. Oh, lagi iki deh. Oh ya maaf ya. Aku bendina ki wayangan jane. Betina nggih, Pak. Bendina ning wayange wayang londo. Sik to, wayang londo niku pripun? Wayang londo ki sing bentuke kotak, yo enek joker, enek Oh, alah ceki to berarti. Lah ya. Mengke kula duduhi apik apa? tetetan. Tetetan. Dadi niku nomor angka. Gampang. Kuwi larangane negara, uga larangane Aku. Ora oleh. Pak titip ra apa-apa. Ngawur. Nggih, pripun? Ya, Mas. Aturke napa? Ngaturke napa, Nduk Cahayu? Nggih ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun kagem para pamirsa ingkang sampun mirsani teng mriki lan ugi mirsani dateng live streaming. Iki acarane apa, Mas? Live streaming niku Acarane tasyakuran apa kuwi jenenge Mang? Santunan Mapak Suro. bulan Muharram. Mapak Suro. Kalih santunan anak yatim. Karo Santunan anak yatim nggih mugi-mugi kagem desa Dusun warga dusun Sumanding. Desa Sumber Mulyo. Desa Sumber Mulyo Ketan Macan. Kecamatan goblok. Kecamatan ya. Ketan Macan apa jenenge? Kecamatan Jogoroto. Jogoroto Jombang. Nggih, Kabupaten Jombang. Wonten daleme Gus Dedi. Nggih, ngaturaken mugi-mugi sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Tansah pinaringan panjang umur. Amin. Mugi pinaringan berkah barokah. Amin. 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 Wis lah, pokoknya dengan sing apik-apik wae. Oh ya. Laras. Laras. Terus bengi iki ngaturne apa, Nduk Cahayu? Bawa aja. Bowo. Ya. Ya, bowone apa? Dendeng gula. Wah, Dandang masuk. Bawa tantang gula. Dandang gula. Dandang kuwi apik lho, dandang Iki kan klangenane sing klasik. Klasik kan. Wah, Sambung wanci dalu. Wah, iki cocok. Aku blangkonan ngacak ngene, iya pake le ning ngono. Mantranya persis kok. Lah memang sak kerandah apa mau penting lho ya. Ngene iki pomo melu ngono ngono. Luar biasa aja memang keluarga seniman tradisi Betul. mulai teko romone ya Romone. putra-putrane ya enek sing dalang Laras. enek sing seniman tradisi. Betul. Jadi wis luar biasa ngaten. Tukang sane ndi kita? Ya Gendere ra dibanterne mawon. Mas anune ra di Bendere digedhekne. gender.
nggak mau bicara-bicara apapun gitu, sepatah dua patah gitu, kamu diam aja, kamu di situ ditanggap loh. Aku menikmati suara. Iya menikmati ya boleh, tapi aku seharusnya kamu itu harus bicara gitu loh. Harus bicara. Kata-kata itu kalau kamu ya lah gak usah. Aku pikiran suwi. Omongnya gak mana enak Kepiye kek apa piye kek, suarane apik kek apa piye kek. Suarane apik. Broto Trengian. Terngiang aku teran. Ini kita ditanggap 300.000 apa ya gelem saya. Oleh sih. Piye? Oleh tenan? Oleh. Asli. Oleh kampleng. Kado aku semua angat ya jarene. Melok elektron lho. Coba nimas uga nanggepi ayo to sambung rasa Ayo to sambung rasa kowe. nanging wanci dalu Ini kita sambil ngombe kopi karo rokokan kretek enak. Apik suarane. Iya. tan ana ingkang rupeda nyuntak tresno senadyan mung srana piranti gambarmu sing gedhe pak Tembange iki ngapa Mas Broto? Nggih. Pripun usange? Tembange nduk niki iki ngapa jenenge? Niki wau jenenge dandang gula. Bener kok salah to ya? Iya, dandang gula. Dandang gula ya. Jadi bener. dandang dikae gula niku kan lowegi mengke didilatih bareng. Dadi juru. Sambung wanci dalu. Oh, sambung wanci dalu. Lah ya. Sambung wanci dalu. Nah. Jan yen to niken ki ndelok kahanan. Nggih. Nggih ya. Nggih. Asa biasane yen to ana campur sari ngono ke apa jenengmu goyang tretek. Apa lah yang tretek? Apa enak to, Mas? Apa kuwi? Goyang retek napa? Apa jenenge ke apa? Goyang pargo. Wong yo dadi ki aku kurang anu nono. Retek lak tayub ngono. Kaya Nek yo apik lho. Nggih. Nggih. Apa kuwi lagumu sing kekinian ditretekne kuwi lho, Nok? Apa mas? Hah? Lagu sing pundi? MBG niku. MBG teh. Niku ya kekinian lho. Bocange. Lah kuwi yo enek neh lagune anakku wedok ngono. Napa? Apa? MBG kan ngono. Ah, nggih. Terus pone Terus piye, Bang? Kemana-mana. Mas Balil ganteng. Heeh. Ora Mas Bahlil Lah kok. terus. Apa? Oke. Mas Bagong ganteng. Lah mending ngono. Bagong ki sapa? Heh? Mas Bagong ki sing ndi? Bagong sing mang
Mosok ganteng. Ganteng. Yo lanang. Lanang po. Yo separuh lanang separuh ora. Kurang akeh saiki jadi-jadian. Ya luar biasa. Semangat ya, Nduk. Iya, thank you, Mas. Sampai diranti warga masyarakat Semanding sumber mulya. Alhamdulillah. Dan penuh dengan bintang malam hari ini. Wah, luar biasa. Niki perang bintang. Nuwun dumateng Gus Dedi. Gus Dedi. Gus Dedi. Dedi kenpeh mengke nyuwun donga kalih Gus Dedi muga-muga tambah muncer neh. Amin. Jenengan terkenal ning Indonesia, luar negeri, wis ndoke luar dunia barang terkenal sampean. Wah, wis Amin. pokoke iki los terkenale. Lah, terkenale los nggih. Pak Ijo yo pengen terkenal, Nduk. Iya, Pak. Niken. Hah? Pak Ijo kuwi lho lore sampean yo pengen terkenal. Nggih, niku sampun tercemar, Dik. Tercemar. Jarimu pengen tercemar apa terkenal? Terkenal ya ben kaya cacah lho. Oh iya. Kaya nduk niken iki. Nggih. Ya. Wis iki pengen ngaturne apa maneh? Apa malih? Apa maneh? Lah iya toh. Ya Masa manet siji aja. tok? Pokok aja yang bikin. Enggak, tadi aku sudah 2. Masa sih? Dua bawa sak langgame mau loro to. Oh, dihitung loro ya. Kuwi tunggale wong Ora toh? mangan sak ngendoke. Oh, kuwi ora diitung ya, Mas ya. Ayo Sak masa paket. ngendoke kon ngitung. Ya, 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 ya. Oke. Apa ya lagunya apa, Mas? Sing meriah banget pokoknya. Sing enek goyang-goyange, enek ngebor-ngebore, enek bledos-bledose pokoknya. Apa? Ngopo bledok lecon. Apa ayo kira-kira sampean apa? Napa request-e bucange napa ayo? Lho apik kicau mas. Lah kuwi lho kicau mania lho wah apik malah. Wong ngarepe masjid. Ya, liyane sing luwih rawancane. Ben karo Ijal, ganti Mas, musik. nadane. Heeh. Heeh. Apik iki musiknya rame iki. Rame lho campur sari apa jenenge? Campur sari. Bagong musik. Ya. Iya kah? Iya. Bagong musik. Bagong musik. Kenapa diberi nama Bagong? Diwenehi apa sing rada dangdut sithik apa? Oke. Nah, Sumanding, Sumanding. Sumanding. wah, apik suara. Bersama campur sari New BNW. Iki Gus Dedi. BMW, apa Gus iki Dedi BMW? katuran munggah. Wirawiri. Ngoten nggih. Gus Dedi Gus katuran Dedi tiga. katuran munggah. Siap. Wah, cocok. Saiki to, Mas. Gak apa-apa ya. Ya sesuk-esuk bar subuh. Gus Dedi ben munggah. Iya. Nggih Pripun? ketemu ngoten no. Boleh. Nggih. Nggih. Dumateng Pripun Gus Dedi monggo katuran munggah Gus Dedi. Kersane wonten Gus, ngregegne Gus, monggo, Gus. menika. Nah, monggo Gus Dedi. Nggih. Sepote anu Sepote sepote Gus Dedi. Gedege Gus Dedi kendeng apa ganteng? Ganteng. Ganteng. Iya ya maaf toh. Ah. Ya kok iso kepleset. Ayo. Gedege Gus Dedi ganteng. Buah apa yang paling manis? Gus Dedi. Gudi Ya. Gus Dedi ya Gudi. Lah Gus Dedi iki kadang ya gede. Mau tuwek kedelinan. Sugeng dalu Gus. Genduk. Nggih. Wah, luar biasa. Oh menika Gus Dedi. Nggih. Sugeng dalu Gus matur mbah nuwun. Nggih. Badhe ngaturaken punapa dalu punika. Gus Dedi matur suwun. Nggih Gus. Rawuhe panjenengan ugi sedaya Mbak Prigel, ugi kanca-kanca sedaya. Nggih. Ugi sedaya ingkang rawuh wonten mriku. Salam hormat saking kula Dedi Rahmat Hidayat nggih. Siap. Hanya rasa sangat bahagia kula niki hari ini bisa Mbak Niken bisa hadir wonten acaranipun santunan anak yatim. Nggih. Ugi memperingati 1 Muharram. Ugi sangat matur suwun dumateng mbak-mbak nggih Mbak Prigel sedaya Ibu Sinden, Adik Sinden, Bapak Dalang Nggih, matur mbah nuwun. matur suwun ugi warga sedaya Sumbermulya lan sedaya warga Kabupaten Jombang nggih. Niki mboten kula niki sponsor nggih. Sinten mawon menawi ada keluhan apa mawon lak sampun mireng sih bahwa pengobatan wonten Gus Dedi untuk kemaslahatan umat. Tidak ada pembayaran nggih. Gratis Tapi Gus.
tapi enek antrine suwi. Nggih. Dadi sing sabar nggih pasti diobati. Dadi yang artinya lah ngobati napa mawon Gus? Keahliane napa mawon Gus? Nggih. Terutama kagem panjenengan sing gak ada sakit meripat, sing gak ada kuping tuli, nggih. Sing gak ada dulur tunarungu, nggih. Sing gak ada penyakit migrain, lan sing gak ada penyakit non medis. Nggih, syarate niki panjenengan kedah sabar nggih. Kedah sabaran niki antriane sampai 2028. Oh iya kok dangu sangat Gus. Nggih, niku pun sehari niku sampun 150 orang. Oh, jadi mboten saged ditambah malih. Tapi monggo ditambah malih kula sing semaput. Ngoten nggih. Monggo Mbak Niken. Gus Dedi badhe ngersakne tembang. Nggih, Apa tembang Ken? Itu iki arepe kula asal tanglet, Gus. Niku ngoten niku lek umpami jenengan nambani niku niku pripun kados dipijet ngoten napa di Mboten napa? nggih, ada titik saraf yang disentuh. Oh, lek umpami pijat, nggih, lek bukan umpami pijat. mata niku mengke sarape teng pundi? Ya ning matane dhewe. Kan saraf mata ada yang katarak, Oke. ada yang glukoma, ada yang min, ada yang silinder, Oh, ngoten. ada yang akibat daripada diabetes mellitus, Oh, ada ngoten. yang akibat daripada vertigo. Ngapunten Gus, nek umpami tuli ngoten niku jenengan saged nambah. Nggih Niku terus saged. mengke mek bibar saking jenengan ngoten saged ngrungokne nggih. Lho nggih saged ngeten. Langsung niku, instan. Langsung dadi ngeten. Niki ana kan Bos. Niki kula etok-etok budek jenengan tambani ngeten kok. Kowe iki rada Sanes, esok. sanes Niku Gus. jenenge ngentai. Niki sanes budak, niki sak menika sampun gendeng. Nggih. Wah wis budek Saged gendeng. sedaya. Dadi ten video-video kula niki mboten wonten sing istilahe niku penipuan nggih. Oh, nggih. Mulane sedaya niku bisa dipertanggungjawabkan. Nggih, nggih. Jadi suatu misal ada yang sakit ke tempat saya, suatu misal telinga, tidak ada alasan lek no omang kok kumat iki engko percuma lan. Di sini walaupun berobat 10 kali pun, 20 kali pun, bahkan ada yang rawat inap sampai 7 tahun. Niki kulo ingoni, kulo sekolahno, kulo kei pekerjaan Nggih. gratis tis. Luar biasa. Penak manggon. Loh, Tepuk tangan kagem Gus Dedi. Ngoten niku kados penyakit darah tinggi sakit nggih. darat ada yang namanya terapi atau pembelajaran tentang pola hidup dan pola Oh, makan. tanggoku tak gone rene sesuk. Nah, Darah Rasa terus rasa ini- tanggamu, mbokku darahnya tinggi tak gone ning gone. Oh iya bareng karo tanggoku. ini ada kan yang bertanya-tanya ya, ada yang bertanya-tanya, terutama sedaya lapisan masyarakat. Nggih. Gus, sampean temen dah wong-wong rawat inap bahkan berobat di seluruh Indonesia, Gratis. bahkan di luar negeri kok gratis. Lah, Duit gitu. saking pundi panjenengan? Lah niki to. Niku kata pertanyaan ngoten Nggih, niki. Itu Gus. pertanyaan kata. Nggih. Ngapunten. Nggih, duite saking pundi? Kula niki sebelum turun sebagai pengobat, nasihat kakek kula kan nerusaken mbah kula. Nggih. Awakmu sadurunge nulung wong, toton ekonomimu dhisik. Awakmu kudu sugih dhisik. Lek kate awakmu gorong sugih nulung wong, terus bojomu kok ingoni apa? Lah, Betul niku. Nah, nek awakmu gak duwe pekerjaan, terus awakmu ngomong nulung wong gratis, masuk akal apa gak ini? Kowe boten. Lah mboten niku. Mulane kula niki sudah hampir 25 tahun, kula niki meneng-meneng kula nggih juragan kembang. Alhamdulillah. Ngono dadi cinta mel wayang ngeten iki nggih dhuwit kembang. Oh, kembang napa? Kembang api napa kembang? Mboten. Entai iki. Ngeten. Mentai Gus niku, paido Kula mentai. niki asline tetep wonten hubungane kali panjenengan sedaya. Nggih, nggih. Saya ini ahli yang dinamakan ahli
menyediakan berbagai macam sarana dan prasarana spiritual. Oh, nggih. Cok bakal, kate wong duwe gawe, ngoten niku kembang setaman, kembang wangi, bermacam dupa, bermacam kemenyan dan berbagai macam minyak-minyak. Wonten nggih. Ngoten. Berarti kados sajen napa nggih menyediakan. Nggih sedaya. Dadi untuk budaya, untuk keagamaan, untuk perlengkapan kematian, ataupun perlengkapan orang yang baru melahirkan, atau acara-acara wayang ngeten iki sedaya kula bisale butuh niki langsung telepon, dan alhamdulillah sudah menyebar di seluruh Jawa Timur. Sampai kebutuhan orang setelah melahirkan nggih wonten. Nggih, jadi saya mempunyai 67 cabang toko. Berarti luar biasa. Gratis. Boten, oh sampai Gratis. lek tukune nggih sekedan nggih Gus, termasuk. nggih, kebutuhan orang setelah melahirkan ku napa termasuk pembalut nggih? Napa nih? Napa termasuk pembalut napa niku? Pembalut. Nggih. Iya to iki. Awal melahirkan bar melahirkan kudu dibebel. Oh nggih sedia. Oh lho iki lho Jong. Dadi nggih wonten sedaya wonten. Dan mulane kula niki walaupun sebagai seorang peruqyah nggih, tapi saya tidak melupakan yang namanya tatanan budaya adat kita. Luar biasa. Tepuk tangan Kak Gembong. Tetap kita tidak boleh meninggalkan budaya-budaya kita dan kearifan budaya kita, termasuk kita harus melestarikan dan menjaga yang namanya budaya seperti ini. Betul. Wayang, Mbak Ibu Sinden, Mbak Sinden, adik Sinden, dan kita wajib untuk mendukung dan kita doakan bersama agar budaya Indonesia, terutama budaya kita sebagai budaya Jawa, kita berdoa bersama agar semakin jaya dan kembali bangkit di bumi Nusantara. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Amin. Berarti sedaya mau weneng kabeh ngeten iki setuju. Gus kali niku kula nderek tanglet. Jenengan kan konsultasi supranatural kan melayani. Niki ampre bojo telu iso urip rukun sak omah napa pripun Gus? Lah niku kula mawon nggih bingung ya. Kula dhewe mboten wantun. Lah iki. Napa malih nggih nuwun sewu. Nuwun sewu kula niki warga sedaya Semerep kula. Nggih. Kene apa sih Gus? Lah duka. Nggih sampean niki sugih. Kene apa Gus duwike sampean akeh. Kok gak wani rabi maneh? Lah. Piye? Sak temene nggih kula duduhi. Nggih, pripun Gus? Sak duduhi. Gak enek critane wong bojo loro iki iso urip bahagia. Lah. Cerita temen kula niki. Lho, Gus nggih. Lho wis tak kepingin terus sing jarene no TV bojo loro rukun sampean Semerep. Bujuk wis ta lah. Loh, kok sakit? Aku rodok tahu wisan. Ora mungkin wong sugih duwe duwe akeh. Wis ta lah. Percuma. Mulane kula niki saged seneng sedekah, seneng ngekeki wong percuma. Misale kula niki dhuwit kula kuwatah saestu. Nggih. Tak celengi sing pol wis itu dhuwit bendina. Ngapunten. Misalnya pendapatan saya sehari mamane 30 juta ngoten nggih. Umpamane ngoten nggih. Umpamane lho niku. Nggih masih temen nggih mboten Semerep. Ngapunten. Ini dalam negeri dalam hati kula niki. Nggih. Nggih. Dadi gawe apa sih duit tak lumpukno iku? Umpamane aku mati, bojoku ya dirabi arek. Walah boten. Awake dhewe iki gak ero lho matine kapan. Lho iki temen. Terus sampean niki sugih, duwike kok lumpuhno akeh kok kekno anake sampean. Anake sampean gurung mesti amanah. Sedangkan Rasulullah wis dawuh, donya sing gak tau entek, donya sing gak tau ilang, ya iku mang sing wis dibelanjakno nang ngene toko-toko. Wong loko sajane gak payu-payu iso nyekolahno anake. Oh, membantu sesama. Awake dhewe ketemu wong gak duwe
senajan gak iso ngekei dhuwit ngekei pangan, gak iso ngekei pangan minimal iso bantu tenaga. Iku sing gak bakal ilang. Sedekah. Wis sedekah iki ora nek ukuran dengan dhuwit. Ngoten nggih. Gus Dedi menika seneng sedekah. Seneng sedekah. Ngeten nggih. Niki pun niki kula niki mboten anu nggih. Kula niki lek nyepeng dhuwit ten mriki. Bundi. Alah mboten Nggih umpamane nggih, umpama kok entek dhuwit kuwisan. mboten percaya. Nah, umpamane nyekel dhuwit nang ngene mriki, kula niki mung angen-angen iki tak kena sapa iki engko. Kula mawon. Lho, Sing paling penting kan kados dalu punika acarane santunan anak yatim piatu. Nggih. Kula Terus yatim, matur-matur kula lek yatim, dhuwit kula niki. yatim, kula yatim. Oh nggih padha kesini padha. Lho padha Pak. Dhuwit lek tak delek nang ngene sak tak lumpukno. Nggih percuma, dhuwit akeh percuma. Ngapunten, Nggih. umpamane nang ngene karaoke yo gak pantes. Lah, Terus nyewu LC ya wis gak pantes. Dateng napa, Pak? Lho, lah yo mlebu TV. Loh, Lah saiki angen-angenen dhewe umpamane Gus Dedi wis menjadi seorang sosok pemimpin, sosok panutan. nggih. Kira-kira nggodha sampean paribasane. Nggih. Ayo tak tukokno BMW. Fortuner ngene. Fortuner. Tapi taksir kira-kira pantes ta diwasi wong akeh. Pantes. Oh abrak. Yo pantes Boten ae. pantes soalé panutan nggih. Semisale kula niki demek ngeten wong wedok ngeten. Umpamane dipoto wong piye nasibe anak kula. Iku ta anake Gus sing cabul iku. Iku ta anake Gus sing bujukan iku. Leres niku. Nggih napa mboten? Nggih. Ini semuanya adalah demi anak dan keluarga saya. Betul. Nama saya jaga. Ini asline nggih demi panjenengan sedaya. Nggih. Saiki umpamane kula niki kena masalah pencabulan, kena masalah penipuan, sampean jejer kula ngeten. Gel prigel, apa jeneng Mbak Niken sampean jejer sampean sing bujuki keluargaku iko ta. Iko ta sing demek susune pasiene iko ta. Ya napa perasaane sampean? Isin kan tanggapan wonten mriki. Mboten nggak dibayar ya. Wah, mesti padha ae. Inilah suatu alasan kula saya termasuk menjaga diri saya, termasuk juga sama juga menjaga keluarga saya, juga menjaga panjenengan. Isin lah awake dhewe iki dadi panutan wis kadung foto karo Gus Dedi. Wis kadung foto karo Gus Dedi terus kabare Gus Dedi melakukan penipuan. Terus kabare Gus Dedi melakukan pencabulan. Terus Gus Dedi melakukan daripada pengobatan-pengobatan yang melanggar syariat Islam. Lho niki pun kula jaga tuang walaupun fitnah napa mawon alhamdulillah bisa kita lewati. Amin. Monggo niki Bangun. Nyanyi Gus. Jenengan badhe nyanyi napa Gus? Jenengan kedah nyanyi. Gus nyanyi Gus. Jenengan kedah nyanyi. nyanyi. Pokoke hukum teng panggung niku lah mboten nyanyi nggih joget. Nek gak joget Tapi nyawer. kula mboten saged wayang ngeten iki. Kula niki senyum dan perang isoe. Napa Gus? Senyum dan perang. Mboten napa-napa Gus. Tapi kula mboten sangu. Yo transfer mawon ta. Nyawer. Anu mawon jenengan anu mawon malih lho mengke balik mriki malih. Oh, nggih monggo jenengan mawon lanjut nggih. Nggih jenengan Kula tak anu Jenengan pendet tarik tunai riyen. Tarik tunai. Tarik tunai riyen. Nggih, monggo Nggih. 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 tenan po ora. Pinggir to. Bahasamu Jenengan tarik tunai riyen. Oh, tarik tunai riyen. Nggih lho. Nang ndi? Lho lembut. Anu Gus, mengke Niki kula kula nun sewu nggih, nun sewu. Kula niki mboten kenal bank. Oh. Kula niki mboten gadah ATM. Oh, nggih. Demi Allah kula niki misale dhuwitku akeh kula niki mboten tau demek. Kula niki mboten tau sekolah. Dicekeli dhuwit percuma gak iso ngitung. Oh nggih titip nek kula Nggih. mawon kali niki. Pun paham. Niki sampeyan tanggetaken keluarga kula. Kula Nggih. matur nuwun Pak. Dadi Ah, niki lho. Kang ngitung niki lho. Wah ngene iki lho sami. Lah Lah kok diwene rono? Oh dibagi lho Gus. Dibagi niki. Ora ro dhuwit ro biru-biru Niki disai. dibagi nggih. Wis cekelen kono nok, cekelen. Mbak Nik kan iki bingung. Masih Gus Dedi iki piye sih kok gak ngerti dhuwit iki temenan ta gak sih? Monggo sampean tangget tiyang lingkungan kula sedaya. Oh. Usaha kula kathah, tapi kula mboten saged hitung-hitung. Oh. Tapi nggih Mboten saged, kula mboten tahu sekolah. Nggih nggih. Pandelikne arta teng pundi biasane? Kula niki kula ada glangsing.
Kaya awakmu dadahe glangsing jo. Enten sing ngatur piyambak, enten sing ngatur piyambak, nggih nika sing ngatur nganyer-nganyer nika kabeh nika. Oh menika. Nggih, sedaya. Kula mboten ngertos dhuwit. Kula niki mamane kebiasaan sampai saat ini nggih saged ditang. Misalnya mangan tek 50.000 duwe 100 ya tak kon ngepek susuke. Gak ero aku piye. Nggih, luar biasa. Kesuwen ngenteni susuke niku. Nggih. Ngoten no, nggih. Matur sembah nuwun nggih Gus. Mugi-mugi Kula sampe jenengan nyanyi nggih kula. Nggih. Kula tak ten nisor. Nggih. Mugi sehat selalu. Amin. Nggih, matur mbah nuwun Gus Dedi. Nggih. Masih bersama Gus Dedi. Nggih. Gus Dedi tiange ancene ya grapiak semangat. Makane sok ben nek sampean golek bojo sing kaya Gus Dedi lho. Ora, enggak. Lah nyapa? Gak nyekel itu, gak nyekel duit karo hitungan penak to nek bojoki sok ben. Enggak. Lah kok gak gelem nyapa? Enggak apa-apa. Kok gak apa-apa. Kok dijak adol kembang api. Oh. Ngawur kembang api. Nggih. Broto Niken Paijo. Nggih. Ki meng sing ngatur pendanaan Gus Dedi iki wis sing para-para jumeneng. Oh, nggih. Berarti yang berdiri di sebelah pojok sana. Oh, nggih. Oh tenang ae engko kabeh munggah engko do nyaweri Wah, karo siap. bapake. Luar biasa nggih, pun monggo. Heeh, tembangke dhisik ya nak Nggih, ya. ayo. Ah, sing apik. Yo. Sola-sola. Sola-sola. Heeh, selak sola-sola. Sedeng masjid e. Selak para eruk jare. Para esuk, para ero. Pasa Ero. Alah tunggale. Wah, ambine lah. Biasa. Matur nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun, genduk Niken istirahat dhisik ya nak. Ya. Istirahat dhisik ambil Wah, nafas nggih. Wah, jan hebat ki meng wis ana bintang tamune genduk Niken jengkar Nggih. saka Palungguan Leres. nangkani tetembangan ana loro. Ya, nggih. Iki Niki- uga dijengkarne